Mawai tebat tampa non-mawai, lo tampi kawah sama-sama. Non-mawai punter, ngantus kulo ngerawuhatim, butko paman pengiran sepuh, dono. Istiara, wadik lo ajak ketimu tangan, sambut kalian utusan dalam simun prapulisan lo. Praja Tanjungana. Wedal menika kedah saged dekat dhateng dalem raja. Engga mangko kula sampun utusan. Senopati kekalih Caraka sarta Cunto. Nang ngantos titik kalengan menika dereng wonten pepakipun. muga Senopati entuk kemenangan.

purwa madya lan kusananane nalika sira lumarap ana ing kadepaten harga keparing matur sang manggala sak sanpunipun kula mituhu sarta ngesto ageng dhawuh yeah. punjeng dalem heeh kang supados ngelar jajanan wonten negari arga pun pinongo tatus tengen ya Neng sedoyo kalawau, gagar wikar tanpokalio, prajurit-prajurit saking negari tanjung anong, engkeng dadus indianak lo, hmm? sedoyo kalindik engkeng pangayu kanjangan Prajurit tanjung anong, kalah? Kapung, malah kapurang, kadang lo senopati candoko, gugur wontemadiologo. Candoko? <tuk> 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 matut atur pun sinopati calon. Tate lo tiang-tiang saking hargo kuro boten sinopo gampang. Kuro boten gampil mercai akan wajiban menikodateng kuro sinopati. Sawat awes kuro titik pesang dan kulopnya baikin baikin are nsusun yo en tok tik lek. Aja nuruti ati ndurung mungkung dak gadine putung. Merga apa jeneng Manggalo Ijo Sudiro eh kataskun. Kroning pesanggraan ana ing sonyo pringgo anak rapuh lesan dura gadi dalange perang. Estutuse nopat perang. Nanging yang nanti seliramuju mangkah maju perang tinggal lagi kesanderaan sono beringgo. Takiro panjen entuk menanam mergopo soh koto sengwani manggolo yudha sudiro. Ngerti lah yang podo ke pelayu bakal mani maju. Nanging kosok baline pelayu prajurit-prajurit cilopatis. Nargopura bakal balik Nuk yuki batang sayu to Ono yang pesan-pesan Sunyoplinggo singkong tinggal no Nongko kekuatan tiora ono Yang nganti kelakon kedadian koyong unu Mesti pesan-pesan Sunyoplinggo bakal tatas Tapes tanpo siso Kalebuaku bakal gugur Ono yang madani Namung ngaturipun Senopati cara pun uh, dadosaken bentere tangingan. Ya, yeah. sami kemawon tiyang kanggah rego priwilani jajananipun mangkal ing Dusun. Menawi boten kelampan beda harga. Silwon Prabu sanepo tertentu paring duka dumateng pura. Nar tutuh mateng pura. Ora kanggel jawab kula, Pak. Panjeneng sing ditutuh Sri Ramu. nanging carane Joko kaya oh, ngono. pilihan lu lagi sepisan. <tuh>. Kudu sabar rak lha. Saiki kudune gapen tinduk miwani Senopati sing anuwang nang Jagal-Jagul sing pinter. Bisa merantasi kan. Kulo kedah miji salah siji kalih Senopati meneh. <tuh>. menawa yen kesanipun pamangan pekiran sepuh kuno menapa. Cekat pintan jungas. Kulo pinter boten wonten ingkang patut dados senopati perang kejawi namung Candrana lan Tsidana. Sapa? Candrana utawa Tsidana? Apa kak iku sayang lang kyak iki nek iso bisa lakon bisa mrantas gawih kalo petados jalare menapa candra lan tasidana tiyang ingkang gadah kelauk kuna ingkang stunggal sakti birgandara ingkang stunggal bumi bener nanging watake srogal srogal endi ana dongeng e yen totan dronata to sidana sampun gedah kegoro dhewek nentuk kemenangan pung adul kadegdayang tanging ora bisa katon rangket marang musuh apa oh, menawi boten candrana lan tot sidana sinten malih kula kinten sampun boten wonten upamane oh, wong tuwa duweni pilihan kira-kira sarjo apa monggo menawi ing duka kadingan pemanggi monggo dipunaturaken lho oh, kaya ngono Ora liya pilihanku mung putramu dewe Sutrisna anak <tiny> kusuma. Yo kene kok malah dibuyuk. Kenging <tiny> menapa Sutrisna kecapiti? Mongko Sutrisna menika lare njenengan boten nate ngistakake gawe yang sepuh. Larengkin kogung ketanggung kepomora sido paribasani kondi. Larengkin wegah gulang <laughs> ko. Ko kemawun, yang -yang ko di gulang salawirin reh. Blokok tapi jiminoko dati sinopakit perang. Selagi nipun caroko, kemawon, motot sagut ngerangket tiang-tiang harko puno. Ojo miaskaro putramu dunia, senadang to sutris norang nate kegeladian pekerangan. Nanging takon duweni kapitan yen to dene napartis duweni kadegayan kalbu Sri Ram. Saiki aku takon karo Sri Ram. Nalika Sri Rammu sembodo taruna wong gedheyo tuamu kadegayan. Babar pesan boten. Neng jogene dewa ora Kok bisa menang sabenana negara kok bedah. Tupo sing, mejangkau ikal-ikal. Ya. Kulo inginnya akun juhin ikal-ikal, dan kita nak bakal nampak nilas kajegayang Oyo Sri Rambu. Gih, gih, menaikkan kesenjataan di paman, paman pangeran sepuh bono rilopo, kulo nampung. Erek, nangit, kulo wakah. pulo mboten dikulur menawi pulo caket kalian anak pulo sutresno ala jengi pulo ufusan. Ura ketemu tanu anakmu? Awet sutresno mesti mboten keresu. Ngelo, setuyo pulo borngaken jaten diko paman pengiran sepuh, Yen panjen goyong unu, akun jalok pamit, harap ketemu karuputra. Kata siantan. BKB, SISO, SISANI, PRAM, SBI, TENTATU, GAWANEN, GAWANEN, ONO, IKMAN, DUSOTU. Yes, Pak